warte warnane konjawa wa tho nah sak niki jawa jawal ngono okay, lho jawa. <laughs> jawa jawa iki jawal wong jowo karo jawane ngono lho jawal penalane mon kula cupleh yeah. bumi niku serno ditulis nol ilang ditulis nol kerta Jadi siji maneges Kale yang makuasa Neku sengkaji kejauhan Kaji kejauhan bangde? Nge, kejauhan nge Yang jauhi mergo Mbah-mbah biar niko Tau ngandani Cong le besok nek Wes gede ngajio Nopon-nopon rogo Sangung dui, satus Duit satus nilai hopo Neku kan termasuk ramalan niku Duh, ramalan, Mbah Nekun Ghe, ramalan, Nekun Ghe. Ramalan, ponologo, kira-kira gani Dewi. Masih nah, nah, satu-satu. Satu-satu, Neku, potongnya, satu kan nge-sat, kan nge-tus, barang jeng ngelek, mertu kape, karek barang kosong, barang jeng suci, maneges, ngadep, yang mahkuasa. Ngerti, hmm. <laughs> Neku? Neku, omongin Mbah Mbah biar, kan ngerti. Namanya, saat Neku pun bon kenangan, zaman modern saat Neku. Mpun-pun rangan, kalau hanya saat ini disaring, diresmehkan, itu sebenarnya terpulang. Tunggalnya, silamnya gabus, kambangnya waktu hitam. Yorah, ini yang waktu kambangnya. Dada dirumus saat ini, gabus itu menggunakan rawa umumnya. Diuruk waktu, hmm. gabusnya silam. Waduh, dikau dua, dikau di bangunan, tuh. So, <laughs> oh, <laughs> maunya nga, nama-nama waduh, nama sila megabus, kambangnya waduh hitam. Nah, ngangkong, ya lah, ngandel-ngandel, ngendal-ngendal, nopo-nopo. <laughs> Tapi, waduh, sing memaknai ngeten, mba, niku, terusin, ngegakusin, niku, tiang cowok. Oke. Okay. Nah, sing waduhnya, niku, ajaran monco, terusin, mba. Waduh, ngegesa ke jarak, kan, okay. tes putih-putih, kantung dalam kenyataan ampun ngarani sing ngono niku di se, di erengaken dadi umume gabul kuwi Lho, waduh umume teng gunung. Lho, la kok gabul iso silem. Waduh kok iso kambak ngono ndur gunung. Merka rawo-rawo sak niki diuruk sedon. Danten radio goleng ngon kange lan banjir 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 okay. anjir temputi-punti siki kan okay. pun cetha wela-wela to nyata sejarahe ngono niku ngono hmm. nah jebien bundi-bundi aladung lewang-lewung udan deres penat diserap oyot kayu gede gotong-gotongan oh. garing kan entek teng mawon mboten hmm. sah mili morak-mare dipun serap oh, kayu gedhe kalih gotong-gotong garing wow. oh, wit wau makane saniki wit-witan ditebang la mulane besok ngeten wonten banyer bakal ana alat padhang aran Adam saiki ya ana wong adab hmm. nggih menika hmm. kabeh ...penguat dikongkar ngetok. Nah, nanti yang rakyat <tuh> ngetok... ...nangasal pintun. Nah, polisi sing ngetok... ...setotek-tetekan... ...teng Jakarta nge... ...atah. <tuh> nanti <tuh> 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 yang ngeteng... ...damel... ...kiokai jadi gelajakan... ...mulotau mm -hmm. niku... ...asal kulom mending pulak balik... ...ngegeluduki polisi. Namanya nge... ...bisa alah Pula sade yang diolah-olah mereka. Mbak, nah, waw mbak, kaji ini Tiang Jowo ini barang siji ini kembang, gini? Enggak. Nah, barang siji ini kenapa, mbak? Barang siji ini, itu di niku, dok. Hmm. Cara ini dikatakan berapa? Cara ini dikatakan gini, ini, waw, balik ato suku Tungga, nutupi Boyonga, Nawa Songo. Nah, ini kan, ini kemudian ilmuwan, gaduh, maksudnya. Nah, ini ku cara kerjaan, mulanya tiang jawa dibiarkan sekti mendorong kuno, mergol tiang jawa seneng rialat. Nah, tiang luar, dua alat loh. Alat kali rialat. Ini jawa rialat, Pak? Rialat. Nah, ini senapan tembakan mesin ini kan busuk, nggak busuk, nggak tengah lah ndhian sabar sing abot nggih ngge suarane mandi ngonten lho mlane sakniki niku lang Jawa, iso kane mandi nomor 1 Mbah Wali Mbah Wali niku suarane mandi anten Mbah Wali niku namung tanah jawi sing riko-riko mboten enten songsong angka engge niku namun men bor nyo teng tengane nggih tempranthi wonten enten wali sah sing enten ngoten niku. Namung tiyang Jawa sing wali. Nggih sing gadah sing gadah wali niku tiyang Jawa. Nah, berarti apunten, Mbak. Berarti kajine tiyang Jawa nggih niku, Mbak, nggih. Nggih, nek atuh barang siji niku maneges, maneges niku tegese hubungan utawa pemberitaan kalikul hmm. ng di, di Allah. Hmm. Nah, mulo ajeng ngerten ngaten, ajeng ngerten ngaten. Datu sing kawasa niku tu, tisu marepil ngono. Makane sing marepil, nah sarane sarane meneges nek pun pun rasa niku munggah. Rasa sa nyuruhnya ngawak, ngayanya kawau ngaji tangpon ke ponoroko niku. Jadi hmm. ngaji ni sa nyuruhnya ngawak, tangpon ke ponoroko niku. Upama ni, Iku dalan di Singtitani duduk selai idu ki nondi. Loh. Loh ngakacan ke? Nge. Upama bekan ilang. Ilang ini ku matundi. Jalan di sini itu nilang kuwi, jalan ambekan kok serang. Wah, itu kata-kata, plek atau sejak kem suku tunggal nutupi bolongan ya wasong. Yang itu gada bolongan ya wasong. Itu kok ditutupi, Bang? Tutupi, sing nutup ngawal dewe. Mau ditutupi, gombal ngecen kok. Ngegeserong, mau direken. dan napa-napa elinge mboten eling tutup pi kombang mboten kate tutup pi kombang lah mungkin nek ampun was cita namene asal kata sembung awas cita ke awake dhewe nek wis iso mriksa sak jero ning awake sak jakat gemelar sak bonobono kene niki ngoten napa no. jagad raya ini. Mereka ukuran ini, menungso ini, ukuran ini, jagad, menung... jagad wageng, ini menungso alet. Jadi, kalau lo ngerti, mulanya tidak ada suket, tidak ada gunung, tidak ada waduk. Tidak waduk. Berarti jagad ageng ini, jagat. ini tidak? Ini jagad ageng ini, jagad ageng ini, barang-barang iki ketinggalan saat jagad melalui ini. jagad alam manuso ngoten lho. Nggih, ingkar. suket-suket rambu-rambu niki alas sing ngoten lho. Ulune iki, Mas. Alas. Ya nah, gunung niku, Gunung Kendalisoda niki, Irung. Punfaat e ten, titik tengah hayes niki puntae gunung. Gununge Kendalisoda. Gunung kendali sodo. Nek pertamaane anomah niku kan anomah gambaran kulon. niku kula durung gambar. Niku gambarane piye, Mbak? Mbak. Nah ngono niku. Kula gambar wingi oh. nembe mawon tiyang teng kepan betol iki sangkil kale kan gambare wayang. <laughs> nah, anak sing ngene niku sing go, ni, Mboten seneng. Eh, Pak, gambar iki bakong lho. Nah, gambar nah. kuwi ana uruse, ana jaduke ya nah, kuwi Janaka Sembodra. Nah, aku wis tuwa mbok uruki kon gambar bakong. Lah bakong kuwi anake sapa? Lho. Anake sinten wae? Bakong kuwi asline ayang-ayange Semar. Loh ayang-ayang yang SM. Ayang SM, Sang yang tunggal Sang yang tunggal, ke sang yang menang Sang yang menang, nurunnya sang yang seh Sang yang seh sang, sang yang dikut, <tuk> terus <tuk> Urutannya yang ini <tuk> Mumpetnya urutannya nabi okay. Makan Dari zaman itu Yang, nah, Jawa itu aslinya ngasih ngingotan jawato, jawato ngene poro diwa, no. ngata-ngata. Ya biya nganasih... Jawato ni kenapa mba? Heh? Jawato ni kenapa tepesin? dewa. Ngelepa diwa dewa, kerajaan dewa, tang kaya ngane merikau. Hmm. sing, sing kerti, kaya, sing, anu nge petoro bromo, hmm. nge petoro Guru. Betul lho kama teng kayangan joyo, kayangan ni poro, poro diwo niku njawoto. Nah, saat niki moton jawoto, tak jawal, <laughs> ngata lho. Nunggi jawal. Hehehe. Om Jowo kak rot jawani, jawal. Boleh kebaik. Tak moton iku cerita ni. Nih, tapi niki ketinggalan bali, Joya joyo yang maleh Ya njeno mpun niku nopo mpun, mpun langkong digang dosa tau niku. Mm -hmm. Mulai dihitung sangking runtuhi kerajaan Majapahit. Ya ngitungnya saking beriku? Ngek mm -hmm. kerajaan Majapahit runtuh, ngek niku pulau, pengenalnya mpun pulau cuplik. Ngek? Mm -hmm. Ketua bumi. Ngeku serna ditulis nol ilang ditulis nul, ketua ditulis papat, Bumi ditulis iji, ini diwalik jadi Sewu Ongkore jadi Sewu Patang Atos Ditambah tahun Jawa Bintung Kerajaan Majapahit tahun Sewu Patang Atos jatuh, runtuh, loh hmm. Kok betul jalan itu terus bunyi Nah ini mulai dihitung itu lima ngatus mulai ting beliku ngatot pun weh matenu hmm. mulai tau isewu pata ngatus runtuhi kelajaan kan kelajaan Hindu-Buddha nyingku mulane sing nyingi raja nye Sri nge wah Sinten bro, bro Widjoyo maten Julu an agama Hindu Buddha. Nah, julukan agama Islam setan. Kang ten demange setan mentar. Setan demange